Anjar ngontel becak lewat gunung tengah bulak, sedele rusak pedale raiso dipidak. Kesel ojo kesel, kesel ojo kesel, kesel ojo kesel, kesel. Kesel ojo kesel, kesel ojo kesel, kesel ojo kesel, kesel. Nana tuku celana, sikitina bahagia. Dinane Jumat, ayo cah sing pada semangat. Sinau budaya Jawa sing rembaka, hahaha. Sinau budaya Jawa sing rembaka, hahaha.